anak putumu to Pak kowe kok lara banget ora eling to Pak anakmu Petruk ora enek oh alah Tru kowe mulia ya Tru Pak Semar lara banget alah Tru bojomu disenengi wong bojomu digoncengke pria maha Tru kowe mulia ya Tru bojomu digondol uang ya Tru oh alah Pak kowe Maria ya Pak pesano anak-anakmu ya Pak Tru kowe nang endi ya Le bapakmu lara banget ya Le Tru kowe mesano aku ngewang ana mikir karo aku bapakmu lara banget kabeh wis diselang irunge ya dileponi selang sirite ya kei selang kowe mulia Tru ala Tru bojomu didemeni uang Tru disenengi uang Tru dikandha nata